Injil leres lah Mbak Ani wis rong dina nek kene paling basane awake dhewe wis batik nek iki kalau wingi kula awet enjing genduk hari ini kon nusul siang alhamdulillah hiburan awet kalau wingi enjing ngantos dalu sampai hari ini Mas Gareng luar biasa kandhane luar biasa bintang tamune nggih wonten Mbak Elisa wonten Mas Gareng kae sapa kenal tak kenal maka tak sayang iki apa mbok tekoni iki kudu menungso lha apa iki kudu menungso iki apa iki jembane monto kira-kira sing iso nyawang gora dhewe tok ya sing penting gora awake dhewe karo jaran glempang kuwi monggo Pak yakine nek kene ya ora ketok lho pikirku ki nek udu wong lho tenan ora ketok tenan to pokoke suro ngene aku tak keton tak ora kono wong ketok ya kok nek suro ngene iki lah nggih sekedar ngerti ya Mbak Lala sehat-sehat alhamdulillah alhamdulillah selamat malam selamat malam Mbak Ani lagi Mbak Hani jenengan nek mirsani Pak Dalang syukur nek mirsani Pak aku ki jek niki lho Mbak kok enek dalang ki jan kaya anu kaya wong Chinese kayak Chinese kayak Cina putih resik gede dhuwur lah bareng dagelane ya Allah yo Hani ora sah ngelok dhisik ya karo aku mesti dadi kamulyanku ya wong ayu iya dadi bocah umpamane dadi awake dhewe wong wis omah dadi wong sing sukses dadi wong sing sugih sak jabat Kang Mas kok moncrot Kang Mas kok moncrot piye Kang Mas alhamdulillah bengi aku iso ketemu ya Allah ora lho Mas tangga teparo kan lho tangga separo kan aja pirang tahun ora temu apa ya Allah kok ijik macet ae lho penyawang aku piye lho rumah saku sampean wis ora ono liyane menungso ki wis kaya sampean iki lan kancane wis budal kan biyen isih tetep bosok ora yo sampean ora ngerti kuwi kono asine derajat rawa rontek ya kuwi maksudku ke budal ning Mekah apa ning anu ngono lho Mas oke cepetan ora kok tak trimo lho deloken sesuk sampean nesu apa ora aku lebar pikirku gak apa-apa kalau mesti yang berapa tahun Mas besok kan aku ulang tahun aku mau kado mobil boleh mobil paling ora ya expander paling tidak Pajero paling tidak Alphard sing tipe Mas piye nene aku nek awake bulan madu aku jak ning Tegalan ya Mas ora apa-apa ora sak muluk-muluk ora sak dudur aku ning Tegalan aku seneng mbahku dalan iki panen bengok adine iki bulan madu kan numpak Alphard ya Mas ya tangga separo ke ben Alphateka Mas paling ora ya panas ojo samar Mas awake dhewe nek
bulan madu sampai tak tumpakne ambulan ya Mas. Wis ora apa-apa. Iki aku wis ora apa-apa. Alhamdulillah. Jaran, jajan. Kanggareng. Mboten dawuh. Kono numpak Alphard. Kono panen bengok. Kan nek ambulan karo apa padha tekone ya Mas. Wis to ora apa-apa. Wong sugih. Wong sugih sampean numpak ambulan patut lho. Patut. Wong sugih ya. Awake dhewe wong sugih mangan gawe wegah ning nggon angkringan. Ya, aduh iki duwe kaki pribadi to Mas. Nek sarapan aduwe biasane apa Mas? Oh, rendang. Rendang. Mimi jus. Jus apokat. Paling tidak mama dagingnya ya wagyu. Kang Mas. Aja sangar. Awake nek bulan madu aku jangan maem nek gone Pak Wagine turan. Mantu ya gak apa-apa. Aku yo keluargaku, yo kakakku, yo mbakku. Aja sama nek kalian. Wis tempe pindang saene. Pripun? Tempe pindang saene. Pokoke Mas awakmu apa anake tak tompo. Wis to, apa aneh? Ora sak kebrusuk karo wong ora duwe ya. Honeymoon to Mas. Ning hotel bintang 5 sing kasure mendut. Ning Jakarta. Patang dino. Enak Bali. Ora pengen Ora pengen gini. Sesuk tak kene. Ning gubuk. Wis ora apa-apa, hubungan ora. Ora apa-apa, gubuk niku gawe wis doyok ora apa-apa. Ora pengen. Oh layak to Mas. Ndek mau pas di pondokan salin to. Mbak lagi mbak iki jenengan nyapa to kok abang-abang anu nduk. Iki keroken ndek ini aku ning Tegalan karo Komir. Tibakno Mas. Kabeh kena uler. Mbak Hani kok loro nek aku gudi kenong. Setan lanang ini. Paling ora ya wong loro padha andung katresnan. Iki mau enek lagone sing jumbo karo kahanan. Nggih. Ngono. Kuwi mau Apa ya iso nembang aku. Sapa? Sampeyan. Aku. Iso to Mas. Gandringan aku. Ndak iso nembang, isone nembang Gendro. Kan niku arti gandrung aku gandringen. Aku gandringen ya Mas. Kayak digandrung aku gandring. wong ayuhan. Aja gendro-gendro wis ngono kae. Hani wong ayu. Kowe bakal tak tresnani bekal tak penehi uran-uran sing cocok karo kahanan iki yo Anggar. Ya aku sigarenge manuk ayu-ayu dihapus sigareng. Sego beras pangan codot. Alah. Iya. Kowe ngopo dadak ngurusi iki pangananmu iki lho. Ya arek iki dalan ben dino ngombe oli yo. Aku cara mangan iki karo mereng tak pasangi foto ni sapa. Iki yo ngempet ora apa-apa. Mas. Piye? Bawa gandrung. Nyingkar nyingku wong ayuhan sing tak tresnani. Wiwitane nyingkar nyingku Disik-disikane ya Kang kok Gareng. ukuran. Ana pamdutan sampe Gunung Jengleng Kang Gareng. waduh gawane pun iki Ya ora apa-apa terus kene kok saiki dijembleke wae. Oh, ngoten. terus napa mboten iki mau nyikani kure lingsam yen mutar Mas. Piye Cahayu? Nanti antor pamper kok moncer. Tak apa kene cari. Aku cukup pangku Mas, aku tahu di pangkono aku gringgingen Mas. Aku yang tahu semabut ngono lho kita semabut. Akan jadi kudu muntah. awake dhewe Aku kudu kok parfum sing mahal ya Dari Paris Mas. Impor langsung. Ora sak parfum mahal awakmu tak blok dudutan nek wis gak kok. aku wis kedanan ora sak parfum-parfuman. Ora parfuman ngopo nek kene brang-brung PPO kan malah tahan wong bagus. Akangka ora, sing iki kreminan kuwi. Ya aku. itu Sik. Napa?
luar biasa. Luar biasa. Kompak kabeh. Bagus. Nah, seger sampai pacar lagi. Seger. Aku ya orang Mas. Piye? Pengendange jeplok piye, Pak? Lah yo sing mbok anu sing ndi? Kabeh. Kok Iya. Lho kok drenggongan kok kabeh tok. lagi. Para pengalaman napa Antargo iki hebat. Mas sing gendeng ki jomblo ta niki Pak Dalang. Jenengan diserhani sing tok. Tekan-tekan. Jenengan diserhani nyang napa mboten? Aduh. Macange Ora jawab. ditari paling nyang manange. Mboten ora lho Mas Gareng, aku pirang-pirangane bengi melu sakeluarga ya ta. Sing gendeng ki gelem ngetokne untune ya sik iki mau. Biasane kaya ngemot bom. Sing iki mau ora mergo kan dek kapan kan jenengan sakit untu ya Pak ya. Kita iki untune entek ya Pak. Ketoke kok ngebetan. Kita untune entek. Dek kapan kan isih lo Mas mulane loro lah saiki entek dadine ora loro. Ora ya kuwi ngono ndek iki ilate ora dibethot. Aja to dosen. Urung mendekat to mbok becot ilate yo. Ketoke geget ae. Nah, yo Mas entekno Mas Gareng. Ayo kan. Ani, Dalem. anak ngomongin betot ya. Napa? Lah kok tek kuwi kok betot. Mas Gareng. Apa? Ketoke bengi iki aku terakhir melu satu lagu. Lah kok iso? Lah ya kok iso piye wis? Ya kira-kira Yo ora to. ora. Aku gumunku siji. Napa? Jane kono gon nyawang jebul kaya njaluk betot bal. Lah nggih, jenengane urusane ampun mriki lho ditok mawon. Yang aku nginceng lho. Nek ketoke kan Pak Dalang marpe ngulon. Asine kan yo minggu Reng, Ngopo? iki sapame melu berarti iki. Lala, Ora nek. kuwi kok ngerti yo. Dalah Aku marep mulon ning silahku noleh ngetan kok ngerti Iki ya. mapane midodari. Mbak Mutiara aman nggih? Aman. Sekedhik. Nah iki aku wis anu lampu kuning. Ayo ayo. Matur nuwun Mbak Lala, Mbak Hani. Ya, makasih. Alhamdulillah. Mbak Dembo, mereka kalau mau Gupo Kasmoro dipungentunaken kaya dumateng mbak-mbak sing nembe sadyan wonten ngajeng sedaya. Nggih, para bakul-bakul, para warung-warung. Saja Nggih, mungkin matur kan nuwun. mirsani saking luar angkasa ugi banyak sekali. Alhamdulillah, saking Taiwan, Hong Kong, Balikpapan, Pak Awi dan juga semuanya. wilujeng lancar sukses sedayanipun. Amin.